Oh, mboten, ora wani. Nggih, bakunipun sedaya alhamdulillah rezekine lancar nggih Pak Bu. Nggih, senajan to nembe panen jagung saestu teng pundi nggen sami nembe panen jagungan. Kathah sanget nggih. Jumpuke kali swasana, monggo sepoti kanggo Mbak Mia. Yo. Selamat siang Mbak Mia. Selamat siang Pak De. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sinden kok ora tau leren. Leren ya? Hah? Leren. Oh nganggo leren. Ya leren, Oh. leren ya kesel. Ayo ndelok storine kok tanpa leren alhamdulillah bakunipun pinaringan sehat sak kadang. Amin. Ugi bose campur sari Mas Agus Katrok. Nggih. Sekalian ya dikek sehat terus. Nggih, amin. Campur sarine saya laris. Amin. Tenan kok. Nah, bose Mas Agus ki piantone jan los. Los. Nyah nyoh. Nyah nyoh. Dereng iki dereng rawuh iki Mas Agus iki. Nggih. Lho los to, aku lho Ah, dijajane Pak. Niki awit keluarga ageng saking Sidorejo menika nggih para sesepuh pinisepuh kathah pambudaya adiluhung. Nggih. Aku ki sing tobatku ki ning kene iki. Pripun? Aku ki eling sawerane ning lali asmane. Oh, kula nggih ngoten kok. Pakde kula. Nggih, alhamdulillah sehat saya. Nah niki Pak anu niki, Pak Sepuh nggih, Pak Lurah Sepuh alhamdulillah sehat terus nggih Bapak nggih. Jenengan nyawari 100 nika kula ngantos sakniki tesih kemutan. Wah, jenengan kula dongakne terus. Nggih, nah pripun kula niku gareng-gareng dremis kaya. Betake nggih madosne tiang-tiang niki. Nggih. Dilemis iki. Bapak Lurah Sepuh nika badhe nyuwun lagu napa, Bapak? Oh ngeten. Oh mekaten nggih sendika dawuh. Nggih. Ki jumbuhe karo swasana. Dikek sing mat-matan. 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 Jenengan nggih bawa? Iya. Oh iya. Yo bawa langsung gending ra apa-apa kok. Ayo mat-matan. Memanesmu kanggo jiwa peniman sing wonten sangliwati agawe Ngapunten tak kira wau bawa jebule sinom. Lah ya mat-matan kaya Bapak Lurah, alhamdulillah sehat terus nggih Bapak. 8 tahun mboten panggih panjenengan tetep gagah awet sehat alhamdulillah. Bakunipun siang niki jenengan mboten sah nyawer. Hati-hati Pak, hati-hati Nggih. Saestu menika kula suwun dongane mawon kagem kula mang dongane tambah bagus ngeten mawon. Kaya enek. Tambah elek ya enek. Ayo ora apa-apa. Nggih. Rara apa kang sing nadya umpama mamundut rokmi
Iki mumpung enek kesempatan. Nggih. Aku tak ndongakne Mas nganten karo Mbak nganten. Ngapunten nggih Bapak nggih. Dadak mriko, Dik. Iya. Kula teng mriki mawon. Ning kono ora apa-apa. Engko kowe engko nek dipangan garangan lak ketok nek ning kono. Sopo? Jan. Manten kakung nggih kan. Lah niki lak ibu-ibu sedaya lho. Walah. Walah. Bu. Sehat saya nggih. Alhamdulillah. Niki Bu Minah. Sehat terus nggih, Bu. Lah, aku iki nang ndi nggone mesti ngerti ibu-ibu. Lah nggih, niki Bu Tuminem, Bu RT lah, alhamdulillah. Bu Kasinem nggih. Kasinem kas kuwi sugih 6 kuwi dhuwit. Bu Kasinem sugih dhuwit. Alhamdulillah. Mbak Mia, Pak De. sawetara aku tak ndongakne karo temanten kekalih sik. Aku njaluk alhamdulillah, alhamdulillah. Menika Mas Saputra kareh Mbak Rahma nggih. Selamat berbahagia. Amin. Jan manten kok ganteng karo ayune kaya ngene. Jan Cinandra kaya Raden Bratasena. Lah, opo? Tenan. Darine aku salah isin nuju suwe-suwe. Halah, tenang wae. Pak Lurah sepuneng kono kok. Tak dongakne dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dadi jodoh sak lawase. Wong dongane gareng ki nggur siji sementing aja pegatan ya. Nah, aja padudon. Nek gelut entuk gelut membuahkan buah hati. Yo nek padu ki ya mesti to. Iya. Jenenge wae wong rumah tangga kok ya. Iya. Tartamtu tatu roti Alhamdulillah iki Kang Masku kancaku tebang tebu ya rawuh. Sinten? Mas RW. Oh, nggih to, Pak? Wah, tenan. Nah, aku sing nebang Mas RW sing ngusungi. Ngusungi. Tenan enggak ya? Barokah nggih Mas RW. Ya. Nggih, oh nggih. Lumampah tanpa neng mat yen ning Solo niki
mugi damel lelipur dumateng para Nggih. rawuh ya Mbak Mia. Nggih. Nah, iki sampun. Sampun toh? Nggih, awit niki. Sampun. Nek ra krasa iki. Aku mer senggak anu mau tok, Dik. Heeh, wis pokoke Gak butuhmu apa. nyenggaki ngono. Alhamdulillah. Iya. Nggih. Nggih, Pun. monggo. Nggih, Monggo matur kasuwun nuwun. lenggah.